mereka berdua mau masak pan. Aduh, segede. Jagongan ra gelem ngajak kabeh wis iki. Ayah, ojo. Ki engko bengi acarane apa ya? Padang. Ngire madang. Ronda. Ojo bener ronda jadwale canom, Bro. Kok jadwalmu jadwalku. Oh, jadwale engke kok bocah papat sijine mbok gendang iki piye? Bengi jam pira arep? Jam 10 kae lah. Ya wis bengi ya. Ya. Ki sore banget. Beli yo. Ya ana kan aja tuh ana kan. Ya kang beli. Yo besit, Bro. Sore engko bengi ya. Ketemu maning, selo. Awas, Bro. Ketemu apa? Asik. Madem jatah ronda. Cek. Beli. Beli tamu mah karo mamake. Jam 8. Jatah ronda ke bodo rontak kok. Turu kae bocah padha. Padahal wis janjian lho mau sore. Iya jam papat yo. Iya kayak mungkin di sini. Turu lagi lah kae nek lalen. Yang tak turusit lah. Iya. Suwen. Lah. Dembe. Ya. Ronda turu bae wis lah. Aku suwe banget. Ya sorry. Ayo terus ngapa? Ayo. Ndi gaplene? Ronda kana. Kae. Oh gue gaple diompretno aku bali ya nggo Iya lah. mikir. Nggo kopi ora? Ya. Ya. Dodok dolanan jagung dodok. Moh, bisulan. Bisulan ambeien, Bang. Ya, ya, dodok. Yo, ngalah, waras ngalah. Waduh, aduh ini. Aduh kan, Bro. Biasa dah. Sing kalah komputer ronda sit lho. Oke. Cepet aja ditulet. Dodol banget. Udah. Weh, Terus weh, weh. lanjut. Bali bae ngana lah. Dolanan karo kuwe. Weh. Terus. Weh, Terus Yang sing menang, wis ronda dhisik. dibuka ya. yo. Aja sing karo saru lim buka. Eh. Eh. Waduh. Ya cak loro. Cak loro, nah. Mangkat. Ya wis lah Ya wis, ngalah yo. nyong. Wis ngene. Bagala. Lagi ya, langsung tak bantu. Ini yuk. Wis lah apa-apa lah. Ini yuk. Yuk, lah main. Oh shit.
Mek. Lumayan, segini dapat ya kalau betul tempe. Ya alhamdulillah. Itu tempe sing dibungkus. Kayak bocah suwi teman yo jimpitan apa jiot apa kae. Jangan karo perawat paling bocah. Mbak Sanung malah ngapel. Paling jiwit-jiwitan. Yo priwe arep piye? Ya butuh be, Pak. Yo wis kono yen tak ngalamun lah. Ya turulah. Tangi, iki jembetane. Wah, mantap. Gantian. Udah, bentar. Yo kok teman sih. Yo jimpitan apa? Bedanya. Maksud sih. Wah, ini sedikit gantian dewek, Mek. Yo wis ya, gue center ora. Yo iya nih. Nah, Mas Dek. Udah aku pinggir. Yang dulu ya. Oh, sorry, Bro. Awas lu namanya ono pocong. Ya, Oh, iya. ora wedi. Ana bakul cilok arep ra. Tadi. Kae. Cepat. Lek, cilok lek. Iso ono, Mbok. Piye? Kayaknya arep tuku cilok. Iya. Tapi aku beras ya. Ora apa-apa, Mbok. Wah, Zaman angin kok. Iya, oke. Dadilah. Ya. Ciloknya merek apa sih? Kayane ra ono merke kayane. Aduh, berarti ilegal ku yo. Iya. Bundir ya? ya bunda. Kowe garing apa teles? Garing apa teles, Bro? Ya sing teles bae lah. Oh, senengane teles-teles. Yo sing teles, Mek. Ya, teles. Iki ciloknya, Bro. Yo, sun ya, Pak. Yo, nggih. Ya wis ya. Lumayan ya. Ngejolno beras. Heeh. Ben kayak bocah lorong ora dibagi. Iya lah, boleh dewan. Wis dipangan sing anteng. Deneng bundir ya. Ya punjer kan masakan kotak. Mang. Segere. Kabus ora balik-balik syukur. Ben. Ora ngerti kan ku ya. Tinggal turu bae engko. Ya wis ya. Aduh. Dum dan jempol iki ya komputer. Wah, di orang. Kosong. Ono lah. Mayo apa gedong malah ra ono. Duh, payah. Yo lanjut lah. Ya. Nanti Lanjut bunyi ya termuter lah. yakin adem merinding perasaan ora enak. Kaya ono apa ngono. Iki dino apa? Cetung. Malam Minggu berarti. Iya, Bro. Adem ya. Iya. Burung oleh lho, Bro. Kalah Kosong bae, kosong karo tanggane. Tangga karo kuwe bae. Apa ki payo jembitane motor? Apa? Motor ngejimpitan? Gondolmu. Wong bajilak. Jempitan terus priwe iki ya? Yuk balik ben lah. Balik bae lah, aja balik man kae tinggal turu bae. Ya, rumah. yuk. Yo wis yo. Yuk balik. Buru, tahu. Badala. Ana apa sih? Masa tanganmu nyagi turu dingin kene terus gemblong Apa iya? Ya iya, jelambung. Pangi kan. Pangi mikir. Cocok. Kowe nyadar ora sih? Masa ketemu bicara balik-balik. Iya, suwe temen ya. Orang ajar ya. Badala banget, bajila banget. Gitu ya. Ada apa itu? Masa Bali?
Jamene bencong bagi metu Bali kowe bencong ana Bali. Apa arep muter meneng? Halo Bali. Yo Bali yo. Yo. Yo wis yo lah. Oh yo. Sit. Apa? Misuk kan ronde maning. Ya wis yo. Yo wis Bali sit. Yo. Aha. Nyong ngerti. Daripada nyong ronde rame-rame dipangan bareng-bareng ya bebo. Kalau nyong esuk nyamar jadi pocong-pocongan bentak pangan nyong tak go Bali ijolno. Wis lumayan dipangan dawet ngesuk ya wis lah. Iki Bali turu. Kelon rana sing dikeloni. Udah kelon guling. Seger ki karo ngopi. Tapi mbok sial maning ora ono jimpitane kepriwe. Muga-muga bae ono lah. Karo nunggu kancane kae saloro. Ya wis lah ngopi set. Iya. Men masalahe Ilang. dadi fresh. Oke, matane mundi Jadi kepuk. ora mati wis. Gue dijok. Percaya kan pada kok. Ya bro. Lendi Denny. Kae anu mulus. Wah, alasan paling. Ya ora ngerti, omong tak kampire mulus. Wah, yus kene. Engko muter bareng. Nanti kopine. Pae nang warung. Tuh Ah. dewek lah, omongin di duit. Buset lah. Wis dikong. Sat, bocor apa ya? Paling. Wis lah makat bulat jimpitan. Ya, yo. Bisa nggo tuku kopi. Batermu sing ora makat sih kepriwe. Lah sentre jinggo. Oh iya. Dik, masa kota telu dene mulus temenan kok kaya apa mbosen wetok-wetok. Etok-etok kaya nih, Mbok. Iya, Mbok. Ya wis lah. Jimpitan catelku ora apa-apa lanjut jimpitan B opo. Iya. Bro, tapi ngarep kaya liwat kuburan. Peteng banget, Bro. Wani para kowe padha. Kowe wani lah. Ya iya. Ya temenan we. Temenan. Awas dulu melayu. Ora ora mlayu. Yus. Bismillah, hati-hati yo. Jadi cocet kok liwat kuburan. Ya wis. Ora dicangking, Kok. Ora dicangking. Ora usah kok. Isok, ya isok. Permisi, Mbak. Assalamualaikum. Ini siapa sih? Ini Cen. liwat kuburan iki adem banget ya. Mriki. Entane. Kancaku kaplak-kaplak dilomboni nyong kok gelem. Padahal iki nyong etok-etok. Bahaya yakin. Yo ki nyong ditinggal dakan kuburan kok dadi merinding ya. Kek, ayo temen dicopot anjir. Ono sing narik apa ya? Wih, kena wih. Lah kan udah ditinggal dewekan apa? Artinya wis wedi. Berbahaya. Yuk, boleh jempitan. Nuri. Yuk. Ngawur nyong malah ditinggal lah. Yuk, nyong. Kagena banget. Nah kuburan maning. Gua nyong nak ngono merindinge pol. Iki padha bae. Ya ngopo? Oleh jipitan ngene. Bang wis kesel iki. Petang temen ya. Merinding maning iki. Merinding. Kenapa apa, Kak? Kenapa? Ora apa, Kak? Ngono iki. Ih, kenapa ngompol ih? Semaput maning. Kenapa? Kenapa ke? Oh, guys, apa ya? Endi? Kayak kenal. Endi? Wah, Tak kenalan lah. Endi gobel? Endi? Ono apa-apa ora dene bocah padha wedi sih yo. Setan yo ora ono apa-apa lho ora. Lah do cemen bocah.
bodoh. Kok gena-gena nyong. Pesing. Kasih ke semaput. Kan. Semaput. Aduh, berasa ra ketinggal berarti gong patrol ki anjir. Betul. Ora apa-apa. Mung patrol ya gari kerja nih. Duh, ronda catelu geri dewekan oleh jempitan Gusmeni. Aku ngopo sahine? Ih, lampune ndip-endip. Apa setan sing mau apa ngetut napa yo? Gila. Hahaha. Lumayan. Bocah kucluk, bujang kaplak kaya krambi. Lumayan jemputannya ditinggal. Lumayan banget sumpah. Senengku dijono tempe sing dibungkus. Ih, masa kembaranku bosoan. Pocong. Ih, atos lagi ke semaput nang kene lah. Pocong. Semua memang tak mudah, jalan ini sama. Hidup yang penuh derita dan juga penuh air mata. Jalan hidup ini dengan apa adanya. Ku yakin Tuhan yang esa mengabulkan semua doanya.